TV bulat, beritai wong bulat. Kropyokan jalan gede kutha ngawur nemokno wong sing gawe masker teko sempak. Wong iki ditakoni jarene mergo ora duwe duit kate tuku masker. Mergo saiki masker regane ugalan utawa larang. Mbak Cayo sing umure wis 97 iki tega nglakoni wik nang anake tanggane. Arek cilik sing isih umur 7 tahun iki dijanjeni nang Mbak Cayo nek gelem diajak wik katek dikei golekan Barbie karo dhuwit 1.500. Saiki Mbak Cayo digawa nang kantor polusi. Dijaluki omongan utawa diceplosno nang terujusi utawa mlebu penjara. Batok enggak batok asal kumpul Mbok Sarmina karo Mbak Karmaji saben dina tiktok-tiktokan nok ngarepe latar wong omahe. Wong tuwek loro iki ngomong senajan ora duwe duit sing penting bebarengan wong loro selawase. Arek Universitas Rabu winginane ngadakno rombongan unjuk rasa nok ngarepe lawang sekolahane. Arek Universitas Rabu iki njaluk supaya sekolahe dipraikno 3 tahun. Mergo saiki usume penyakit morena. Balapan pelakraan sing sak pendinane gawe suker nang kupinge wong kampung iki wingi sore digeruduk anggota polusi utawa dibubarno. Arek enom iki padha melayokno kabeh, ana sing melayokno nang kali, ana sing melayokno nang WC. Iya ana sing tiba ndelosor nyampe nang aspalan. Sakmene ae beritae TV bulet tuku mrica nang warunge Cecak Suto. Nek ana omonganku sing kurang cecek TV bulet njaluk sepura.